Nyanyi duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Apa? sing kuwi mau lho. Selintutan toh? Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? kawin kontrak. Mesakne. Aku gak tega nyanyi kuwi. Mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos, mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. Hak pesan aku entuk blang tak kenduludung. piye? Jajal tak tuntok dilang tak kendulucung piye. Kaya ora penak men to ya. Kaya suara kendang kok enek kono model. Aku rasuti sabar dino mikir terus hati-hati. Endi wong ayu? Wah pancitan ya. Dino sayang pancen salahku asani ini terus terang bering sliramu akawitan kang mas yo amung sembranan rata anggem temenan kok kebablasan Orang lain ngono kowe. piye Jare tenanan. lah aku arep sepurane iki sing terakhir kok tak baleni neh ini lah apa nih tak kandani ya wong ayu ya tak kandani rungokno bar iki aja gampang nesu iya Njabar godhong karo ambok ya sing sabar aku janji randeka-ndeka janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati kan Pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. dengarkanlah isi hatiku tetap tresno mring sliramu aja gampang koyo ngono Adeno sayang pancen salahku saiki terus terang mring sliramu akawitan kang pas yo ambung sembranan rata anggem tenanan kok kebablasan Kamu itu tipe orang yang tidak setia. jane aku setia tenan Kamu bucin.
janjiku suci tertanam dalam hati. Aku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno mring sliramu. Ini pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas, daripada blas. Jian Pak Sus iki ndak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Dadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya iya putri raja dan kudanya minangkani pamundhutane slindutan wis diparingi senajan ta ya grayah-grayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet.